Saged pepanggihan malih. Rene ndak Warasti? Jogekke lambah. Alah, biasane manten anyar iki padha kaya iki. Heeh. Aditya iki mang ning ndi wonge? Adus. Iya tak cepakno kabeh aja kuwatir, Nduk. Kowe lah yo linggih sing apik. Kewajiban apa? Adus. Abene kok biar buru-buru wong loro. Iki sore-sore nek ojo dinakno yen to aku ora tresno karo kowe iki ora. Lho jeneng temanten anyar iki ya ora kaya ngono to Kakang. Kudune sampean iki saben dina cegak lawan aku nyang omah wong loro bebarengan ngono lho Kakang. Lho ngono kok ya arep-arep kepengin ndang untuk ngomongan lho Kakang. Sampean iki kepiye lho. Kakang Aditya. Nganti saben dinane aku kuwi tansah ninggalake karo mergo ana ing Gunung Cerme kuwi akeh kewajiban supaya aku gladen pola biloroku lan aku supaya gladi karo murid anyar ning Gunung Cerme. Mula suwe aku ora bali. Nek yo aja kaya ngono sampean terus lali karo aku lho Kakang. Aku ora lali. Lah kaso nyatane suwe banget sampean iki ora bali-bali lho. Paribasan sedina aku iki ra ketemu karo sampean kaya dene setahun lho Kakang. Sing ngrasake kangen ora mung mligi Lah kowe. iso. Aku go dhewe rasa kangen karo Aku sing teko Apa Kakang Aditya? Omah-omah lagi pirang tahun kok wis pinter gawe omah apike ngene. Bocah temen kowe iki. sedaya menika saking piwulang panjenengan. Iya. Nyambut gawe yo sregep nek ora pinter nata mlebu metune kaya yo entek tengah dalan ya. Pancen lho. Namun iku. Iki anu, Nduk. Pripun Bapak? Kowe aja njaluk karo bojomu sing aneh-aneh. Oh, mboten kok Bapak. Bendang ngentel. Kula niku mung njaluk ditunggoni saben dina, Bapak. Lah ditunggoni to nang wong lanang ora nyambut gawe ya piye? Ngene ya, wong tuwa iki bakno piye-piye tetep mikir karo anak. Ben ora mung cukup kaya ngene. Kowe kuwi golek gawean sing pungkasane mengko bisa ngepenake uripmu yang pejajaran. Wonten pejajaran. Lantarane aku caranane iki Lah menika napa? pusaka Kyai Nagaliman tenane iki ketua ing pejajaran nalika ilang biyen dadi rebutane Kamsekti delalah sing nyelametke aku. Mula iki tampanono kowe tak perintah ngaturke Kyai Nagaliman ngersane Sri Paduka Maharaja ing pejajaran. Kados. Mbok menawa lantaran iki mengko kowe iso tuk gawean. Nak ngono. Siji, loro. Iki sing wigati injil. Dulurmu lanang maneh anggeran, Kakang maneh angkat. padha-padha muridku. Iki dina anggeran lagi panas pikire krana kepengin
mateni Sri Paduka Maharaja. Kakang manik angkeran. Mula ora ana sing tak perintah nyegah lan mambeng kekarepane ben ora kelakon. Ya to? Kowe sing tumandang aja nganti kedisikan manik angkeran, slametno Sri Paduka Maharaja. Menawi sedaya kersa penyandang kados ngaten kula namung sendika ingkang. Sawetara aku tak balik dhisik, saurunge pamit karo bojomu ya. Iji. Aku njaluk pamit. Tinggal Njaluk atas. pamit ya, Duk. Ingin atas-atas, Bapak. Aku rene ya ora mung gawe wedake anakku ae. Sri Paduka Maharaja. Jane ngono abot sakjroning atiku. Kok tinggal saben dina lho, Kakang. Sak temene aku kaya ngono. Saben dina aku tansah pengin runtungan karo kowe. Nanging sak kabeh mau saka dawuh Bapa Sinirata. Nanging yo ora dadi ngopo, Kakang. Kuwi kabeh wis dadi kewajibanmu. Kudune kok tindake, Kakang. Aku kudu lega lilo. Kudune kaya ngono. Aku kudu nrimo, Kakang. Kabeh mau ing bisa kanggo mulyakno kowe lan aku. Bisa urip kepenak. Yen kaya ngono aku njaluk pamit. Kakang Aditya. Aku janji mengko yen ana kerampungan aku wis bali dicacas. Tenan yo, Kakang. Sampai sing hati-hati, Lambung Kakang kamu wae. Aditya. Muga-muga sak tindakmu ora ana larangan sawiji apa rasakan sing pokok sing Kakang. Kakang Aditya. Sajane manusa seklit puting manusa kae bakal mlebu ing kirang sawit. Sawetara bakal sesingit. Anak muridipun Bapak Biksu Nirata. Kuwi anak muridé Bapak Biksu Nirata. Leres Mongko Biksu Nirata kuwi peranganing ujung ana ing kraton Pajajaran. Barang para kang sawentara dina iki mapan ana ing Gunung Cerwu. Jero wigati Sang Prabu. Ngantos kula wani sowan wonten ngarsa panjenengan awit. Kula kautus kalian Bapak Nirata. Ingkang supados kula menika nyaosaken pusaka naga limat kunjuk panjenengan. Pusaka naga limat. Pusaka naga limat sawentara anis saka dalem plangkan. Ya aku nedha trima yen pancen kitusane Bapak Biksu Nirata. Moragi caoske keris naga limat Sendika dawuh. Iki keris Kyai Naga Limat kang sawetara oncat saka ing dalem plangkan saka Pajajaran. Mbok menawa kanthi baline keris Naga Limat kang sekawit mentiyung nyamating kraton Pajajaran iki bisa bali kaya dipingin. Artinya namung kula nyuwun pangapunten Sang Prabu.
ing sekawit menika wonten pawongan ingkang badhe nyidra yuswa dalem. Ana sawaning pawongan kang bakal nyumet sumedya nyidra kalawan swat. Injih. Apa anggon matur iki gawe-gawe apa kasunyatan? Boten sih. Menika kasunyatan. Yen pancen kasunyatan katon kelelabuhan tumrap kraton Pajajaran. Aku kepengin ngerti lan kowe kudu bisa nyekel manungsa kang bakal tumindak Durjana sumedya nyidra kelawan Yuswaringsa. Menawi sedaya ngendika panjenengan kados ngaten. Kula badhe ngrangkat manungsa ingkang badhe nyidra yuswa dalem kanggo ngandhelake kapitayan kumarang Sang keris Nagaliman sawentara tak ampil ilang sliramu. sendika dawuh. Ora kita manu. Bakal nyidra yuswane Sunan Prabu Sri Paduka Maharaja. Sapa satenane? Waduh, kakang mana? Yo kene sampean balap tumindak sing kaya ngono. Kakang nyidra yuswa dalem Sunan Prabu. Tekaku ning papan kene pancen aku diutus Bapak Biksu Nirata supaya ngendhake pakakune sampean. Aja bacutke sampean bakal nyidra yuswa dalem, Kakang. Aditya. Kowe lan aku. Iki tunggal murid. Kowe tak anggap kaya dulurku dhewe. Nanging aku ora nate nyampuri uripmu. Ning dene apa? Kowe nyampuri perkara Kakang maneh angker. Nganti aku tumindak sing kaya ngono aku mergo melas karo sampean. Aku tresno karo sampean. Najan to sampean iki dulur ana Gunung Cermek. Nanging wis tak anggap kaya dene sedulurku dhewe, Kakang. aku ora butuh diwelasi marang sapa wae. Lamun to apa sing dadi larane atiku? Durung bisa tak bales. Kula kang saka aku njaluk aja nganti kowe nyampuri perkara. Kakang maneh angker. Kabeh mau saka dawuh Bapak Biksu Nirata. Aja kok bacutke sampean tumindak sing kaya ngono. Aja nganti nalisir saka Gunung Cermek. Cukup. Yen aku nuruti hardane Kalpson tan murmo. Iki bakal dadi bentak sirah antarane kowe lan aku. Satemah dadekake gelut. Najan to iki dina atiku gelo, atiku lara. Karana kowe sing wis nyabarake apa sing dadi karepanku. Nanging aku ora butuh. Aku ora butuh gelut kelawan kowe kanggo males ki ana carane dhewe. Lho, Kakang maneh angker. Wis dikarepke Kakang maneh angker. Tembunge sing pungkasan bakal maleske wirangi Kakang maneh angker. Kakang maneh angker. Ana perkara. Ana perkara apa Kakang Manyangkeran? Yo mung wae perkara pimau sambungane kelawan bojomu Aditya. Sambungane kelawan Kakang Aditya. Aditya wis gawe glaning atiku. Njur Mergo karepmu aku ngelingi yen menawa nalika semono dheweke murid tunggal guru tak anggap kaya adikku dhewe.
yen to bentak sirah antarane aku lan Aditya. Yo ora pantes. Mula Piye kanggo Kakang? males gelaning atiku ora ana liya. Ayo. Kol koyo ngene rasane. Sambat kok temenan. Kakang mana antrak ajar. Aduh. Aduh Kakang. Aku wis kelapan Sing koyo ngene mergo kabeh ki mau bojomu sing galane. Hei, Warasti. Kakang mana antrak. Yen mengko bojomu mulih kondo. Yen menawa kowe entas wae tak prawoso kondo. Warasti, aku bali. Ya kene kawan-kawan tangis Warasti. Apa aku ndene salah karo kowe? Yen pancen aku ndene salah, dumuken manggon ngerti salahku aku ora kabotan njaluk ngapura karo kowe Warasti. Kakang, sing dene luput iki aku njaluk pangapura Kakang. Satenane ana kedadean apa Warasti? Kok iki dina aku wis kelakon diprawoso lawan Kakang maneh angker. Kowe diprawoso Kakang mana angkela? Kowe diprawoso karo Kakang mana angkela? Bener Kakang. Warasti, Kakang. kowe iki bojoku. Ya kene kelakon dikakai karo Kakang mana angkela. Mergo Kakang maneh angkeran iki srek atine. Dheweke rumangsa mangkit iki atine gara-gara sampean Kakang. Dheweke kepengin baleske wirangi atine nganti nganggo cara prawoso kelawan aku Kakang aku kapojok ing kahanan. Kuwi mung pawatanmu Warasti. Oh, Satenane iki ra diprawoso. Nanging kawanitamu kok ulungke karo Kakang mana angkela. Kakang, tepat pisan aku ora tumindak kaya ngono Kakang. Boyo sampeyan iki percaya kelawan aku. Kakang. Lahir batin aku tresno karo kowe. Nanging apa nduk kuwi? Kowe wis gawe gelaning atiku. Rungokke tembung. Wiwit dina iki ra ono sambungan bojo kowe tak pisah ora. Tresnamu karo aku mung lamis. Nyatane kegagahi karo Kakang Manik Angkera. Aku kapojo ing kahanan Kakang. Boyo apa sampeyan iki percaya kelawan aku Kakang. Sepet mripatku nyawang karo kowe Waras. Kakang Aditya aku tresno kelawan sampeyan Kakang. Wis gawe gelaning atiku. Tembung tresno. Nganti ku teng jagat aku ora bakal percaya nek kowe tresno karo aku. Kakang Aditya. Manik Angkera. Kene tubuhku koyo. Kowe wis gawe gelaning atiku. Ningen di payumu kowe bakal tak goleki. Kowe bakal tak oyak Manik Angkera. Aku dadi ngene kok metu terus ya. Elah. Anjene bagian tuwa iki bagian nundom-nundomno lakon kok ya. Kowe kena apa? Aja demek iki aku marah-marah yae. Kula nyuwun pecah kemawon Bapak. Lah kok njaluk mati kan apa? Wong katesene disuntikno lho.
mudhutke katresnan. Kakang Aditya menika sampun boten tresna kalawan kula. Kowe dipegat. Dadi rondo. Apa? Iki lho Pak wi, rondo wi. Nek malah kados pegat. Kok nganti. Kok nganti Aditya megat kowe iki perkarane apa to, Nduk? Perkawisipun Kakang Aditya sampun boten tresna kelawan kula. Amargi kula menika sampun kalampatipun prawosa kelawan Kakang Mane Angkeran. Mane Angkeran. Kurang ajar Mane Angkeran prawosa bojone wong. Kumpulane likin iku. Ya dene bocah kurang ajar. Bojone wong kok diprawosa. Wes ngene. Bocah kae ora kena dieman Mane Angkeran. Bocah dieman kok ora kena. Ya sing nganggo iki. Menika menapa, Popo? Tunggal. Kangge menapa, Popo? Iki selendang panglebur jiwa. Ibarate nyawane Angkeran. Mapane nang selendang iki. Nek kowe kepengin balesake wirangmu karo Mane Angkeran, saranane nganggo selendang panglebur jiwa. Goleki. Goleki. Yo, goleki. Pamit ya, Popo. Yo. Gede kok nyagerno wong tuwa ben diurusi dhewe kuwi. Iso apa iki pekane sapa pajak-pajak dul? Mereka rumangsane ora. Sawa wae. Aku Andini. Sing siji Kula Rate. Rate. Kula Rate iki. Wes yumu. Pon lah Mang. Sidang nang mriki lakra tak banter to. Kenalno. Sinten? Sopo aku? Lah Duka. Jenenge cilik kalali ya, Mbak. Aku Surakawa. Kowe bengi-bengi kok kelayapan. Cawe dok kendel ning tengah alas. Goleki sapa kowe? Ora goleki sapa-sapa arep bali iki lho aku. Mulih. Kebeneran. Aja mulih dhisik. Ning kene tak keloni. Rampung tak keloni engko tak terno mulih ning omahmu. Sak geleme dhewe kok ora dikeloni. Aku mau ya Ki ya. Lho kowe iki bocah wedok dikeloni wong lanang kok ngono iki. Bodoh. Dikeloni ki ya ndelok-ndelok. Delok-delok apane? Ya lah rupamu wae ngono kok aku gelem aku malah gila ya Ci. Rupa ngene iki angel saiki. Langka saiki. Lah kok enak ngono kok arep ngeloni. Lho asam sing iso ngeloni wong. Sing iso ngeloni wong apik tok. Nek kowe dikeloni wong elek ro rasane. Wah golek itu gale tak kandhani. Tenan. Engko nek bar tak keloni aku. Engko isih tak pasrahno karo kancaku. Lho, kancamu sapa? Iku Panjagong. Aja cilike. Nek bar Panjagong kowe kurang mantep karo Panjak gemung iki lho. Sing ngowah-ngowoh iku. Kae digeden lho. Digeden. Gede wetenge kok. Ayo. Gelem. Ora udan ora angin kok metu-metu tur aku diri sih. Mundak malah bingung karo aku. Lah apa iki mau? Lho kok pateni wis iya. Lho, Pateni kira nek mati. Lho ora mati pateni.
Sampeyan nak jaduk iki dipateni. Jaduk ah. Ya sapa kowe? Takon aku barang Lho aku arep mati kok ora iso kandha karo malaikat. Narasoma. Narasoma. Sapa sedulure Andini? Sapa? Narasoma. Takon terus. Banter kan? Banter. Oh iki sapa? Narasoma. Kan jajal Kowe iki tak pateni kok sampe Kowe mati. pateni nek. Telat sedino bae wis tumekaning telat godol-godol karo pawongan kemau. telat. Sing kebangetan iki ya sampean Lah kok iso? Tak goleki karep tak jak mulih. Lah kowe iki mau nendi? Ya goleki sampean, Kakak. Ayo bali. Bali wae. Ya iki bersifat ae